punden kula Kanjeng Rama manggi kaluhuran rawuh wonten ing kedhaton nagari Wirata. Iwang sukma kang luwih unggana langgeng. Ya Gaku Abimanyu kaya ora manggi siji apa pun Rama manjing ana ing taman keputren. Inggih syukur bejo sewu kepareng ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Dewaji. Iya banget penampakku sira bekti tumrap marang wong tuwa, pangestuku tumuli tampan ana Angka Wijaya. Dahat ing pamundi kula Kanjeng Rama Ndwarawati. Putu kaki kepareng ngaturaken pambagya panakrami putu kaki nata Ndwarawati. Inggih Eyang Nini kados mboten kirang tunggal menapa ingkang wayah wonten saklebeting kedhaton kepareng ngaturaken pangabekti kunjuk Eyang Nini. Iye kula tampi dawuh sami-sami putu Rama kepareng ngaturaken sembah pangabekti ingkang putra. Iya putraku Siti Sendari. Ingsun tampa sira bekti marang wong tuwa, pangestuku tumuli tampan ana. Inggih dahating pamundi kula Dewaji. Kejawi saking menika Rama wonten wigati menapa dene keparipun rawuh wonten taman keputren ing negari Wirata. Sumurpa ya nggih. Ing wektu dina iki Bratawida wis tumapak 10 dina mlaku. Nang wis akeh kurbaning kabeh para satriya negara, akeh kurbaning para senopati, akeh kurbaning para kewula. Merga kamurkaning para Kurawa ingkang ora kena dipambengi watake Budi Angkara lan watak Candala kepengin bakal ngangah-angah ngakai jagat. Mula kang saka iku ya nggih. Ing wektu dina iki kabeh para kadang Pandhawa pepunden para padha kekes sabab Kanjeng Eyang Seta Wiratsangka uga wis seda ana ing palagan. Mula kang saka iku Abimanyu malah wektu dina iki Sudarmamu Dimas Werkudara, Dimas Janaka ilang saka Pandulu. Karana dipujung-pujung marang para wadyabala saka Ngastina ya saka kraton Turilaya. Tambuh-tambuh menyang endi iki singitane Sudarmamu Dimas Janaka sumawana awakmu Dimas Werkudara. Mula Angka Wijaya mangsa borong anggonmu rumeksa kawidagdani kabeh para putri. Sabab wektu dina iki Kurawa wis nganakake baris sapituran. Upamane mengko nganti Yayi Puntadewa kecekel dene mungsuh. Kanjeng Eyang Bagido Mas Wapati kecekel marang Kurawa. Bubar Bratayuda negara Ngamarta pasrahke marang para Kurawa. Ateges Pandhawa kalah, Kurawa unggul. Mula mangsa borong anggonmu rumeksa kawidagdaning kabeh para kenya. Sinanging gelung pamuleting cakra kumitiraning ngasta Dewi Krama sagunung yayah pitung gunung. Mangili nuri Sang Wisnu Bathara lajeng keparipun kados pundi yen ngantos menika mangkih Pawa Puntadewa kecepeng dening mungsuh menapa dene Eyang Bagindo Mas Opati kenging kecepeng kula kinten Bratayuda sampun paripurna Pandhawa kawon. Mengkono mula kang saka iku mangsa borong nggonmu bakal menggalih nggonmu gawe tentreming kabeh para putri-putri. Inggih lajeng keparingipun aku kepengin bakal mbuktekke kepiye kahanane paprangan. Aja nganti mengko Kyai Puntadewa kecekel dening satru. Mboten langkung ndherekaken sugeng tindak ngatos-atos Kanjeng Rama. Eyang Nini Utari nyuwun pamit. Iya mboten langkung ndherekaken sugeng tindak ngatos-atos. Apa dene iya Gaku Siti Sendari, aku njaluk pamit bakal mbuktekke kepiye kahananing paprangan. Mboten langkung ndherekaken sugeng tindak ngatos-atos Kanjeng Dewaji.
Surem kiwang kara kengken lir manguswa kang ayon ilang sirna Denya memanis wedanan nira layu kumel kucem ras nyomratani marang sariran nipun gegono bang sumirat pangeran Abimanyu mekaten keparingipun boten tanggap ing sasmita keparingipun Kanjeng Rama Dwarawati pangeran panjenengan bebasan landhep dengkul penggalipun mengko dhisik Siti Sendari apa sebabe dene matur yen aku iki ora tanggap ing sasmita uga tok arani landhep dengkul pamikirku kuwi apa pun Kakang durung mangerti mengko to Siti Sendari aja banget-banget kuwi bungan utawa mutak marang Pangeran Abimanyu nek pancen kira-kira kepengin ngladeni kira ya bloko wae mengko aku iki bakal mernata aduh Kakang mboten bab menika bab apa dadak nganggo nangis barang Pangeran apa Siti Sendari Kanjeng Rama Dwarawati wau dawuh menapa dawuh supaya aku rumeksa kawidagdaning para putri tumunung ana ing kedaton sabab iki kahanane Randuwatangan wis dikepung dening para Kurawa barise sapit urang yen nganti iki mengko klakon Siwa Puntadewa kecekel dening satru Bratayuda rampung Pandhawa kalah nanging Kurawa unggul. Aku supaya rumeksa ning kedaton. Nuwun pangapunten dalem sewu pangeran. Lugunipun menika Kanjeng Rama namung boten pentala dawuh kelayan paduka Pangeran Abimanyu. Upami paduka boten kersa majing wonten paprangan. Banjel wonten ngayuda menika mangke kula kinten badhe bedah wontenipun Randuwatangan mekaten pangeran yen mengkono aku ya kudu ngewangi-wangi marang para pepunden becik dina iki mangsa borongkah anane kedaton aku ndalu pamit bakal maju nang paprangan jagat bendoro pangeran menapa mboten suka kulasan dhateng ing rayi dasat kula ora peduli tak maju nang paprangan
badhe tindak wonten pundi Pangeran Abimanyu? Wis ora sandadak nganggo ngojeki kanca. Pun Kakang bakal banjur nang paprangan. Yen kurang bejani mengko Puntadewa kecekel dening satru. Bratayuda rampung nanging Kurawa menang, Pandhawa kalah. Abimanyu pancen kurang tanggap marang dawuhe Kanjeng Rama. Jagat Bendara, mula-mula kowe kok Siti Sendari nek matur sing akeh-akeh mesakno karo pun Kakang iki lho punang cabang bayi. Aja kaya ngono kuwi nganti mengko Pangeran Abimanyu tumeng seda kepiye? Mboten kula sumanggaaken Pangeran. Wis to, Diajeng Utari. Dina iki kanca enggal uculna pun Kakang tak banjel paprangan. Kacarita Dewi Utari nyepengi kanca ing ngriku Raden Angka Wijaya ngunus curiga. Kanca den cethok padha sakala oncat Raden Angka Wijaya banjel paprangan. Jagat Bendara iki piye apa Diajeng? Randuka Pangeran Angka Wijaya kok ya tegel koncane digethok kaya ngono nganti aku pisah marang Pangeran Abimanyu. Mula-mula kowe kok Siti Sendari kebangetan. Mesakno marang Ponang Cabang Bayana kuwa karba Siti Sendari. Inggih nyuwun pangapunten Kakang Bu Utari. Yen boten cara ngaten menika boten paripurna bab menika. Ingkang baken monggo kula dhirikaken mebet wonten sanggar pamujan. Meminta nugraning Bathara ingkang akarayapa. Mugi-mugi menika mangke saged unggul Pangeran Abimanyu banjel ing paprangan. Ya wis yen kaya ngono ayo bareng munggah ana sanggar pamujan. Sang Suparto mulat kadya wanara ingkang sumung-sumung jajanira citrane sang bagus Adiku Wilugangga wonten dawuh Kang Mas Abimanyu apa meneh Semitra kula wonten pangendika Kang Mas kowe bocah loro ora padha mangerteni yen to dina iki pesanggrahan Randu Watangan wis kinepung dening wadya saka Ngastina kurang-kurang bejane Kanjeng Puntadewa bakal kecepeng dening mungsuh. Lajeng kados pundi Kang Mas? Kados pundi Kang Mas? Mula dina iki ora perlu aku karo kowe padha lenggah ingkang sekeca dareca kudu tumandang karya. Aduh, ingkang mongko dawuhipun para pepundhen, putra-putra Madukara mboten kenging mijil saking kedaton wis ora berduli. Yen kaya ngene banjur kepiye? Mula kang saka iku dina iki Wilugangga tak dadekke percawan ngarep mangsa borong Pethukna Senopati saka Ngastina. Injing ngestawaken dawuh dhateng sendika Kang Mas
nyuwun tambahing pangestu ing rayi bidal badhe merpeki senopati saking Astina. Iya sing ati-ati Wilugangga. Apa dene Semitra enggal didandani jaran pramugari minangka kanggo titianku maju nang paprangan. Inggih ngestakaken dawuh Kang Mas Abimanyu sawawi kula dherekaken Kang Mas. Wonten dawuh Kang Mas Angka Wijaya jaran pramugari wis tok dandani. Iyi sampun boten nguciwani Kang Mas. Malah dina iki pun Kakang tak nitih ana gigiring pramugari. Jeneng para ingkang nuntun tak maju nang paprangan Semitra. Inggih kula dherekaken Kang Mas Angka Wijaya. Karna lengan popo Sidik Purnomo mancat jajani rot Klepasno diwontanuti nampil saliyantaka Bathara. Lha iki tak wis padake kabeh putra-putra Madukara padha kawistara. Ing mangka aja nganti putra Dimas Janaka padha ngetok ana ing paprangan Tegal Kuru. Bakal apes jayane, Pak. Yen ngono becik dina iki gandeng kaya prunanku dhewe supaya bisa bali. Wilugangga aja maju nang pabaratanku lho, Wilugangga. Ayo mandek. Ora pangling iki kaya prunanku Wilugangga. Mengkono Adipati Kerna. Lho, ora basa marang wong tuwa. Basa cetha dadi musuh, ora basa mesti dadi satru. Mengko dhisik tak jarwani.
Miturut sangka ngendikaning para pepundhen Pandhawa, kabeh para putra Madukara ora kena padha metu saka ing kedaton. Sabab iki mengko mundhak malah kurang becik kedadeane merga iku pancen dawuhing para pinesepuh. Mula dina iki semikir ora kena ngetokno paprangan. Ora peduli Adipati Kerna yen pancen nyata senopati saka Ngastina Mandraguna tandangana kridane Bambang Wilugangga. Wilah keparat ora kena prenggake becik. Sabenke perbatan dadi bledug punarpamu kelakon sak budimu Adipati. Ora kena prenggake becik. Malah becik Wilugangga iki tak paktenane wae. Karben mengko Wijaya miris atine gigrik njur bali dalan. Ora wani mungsuh marang para Kurawa. Aja takon dosa Wilugangga, kene merganing patimu kelakon. Sampeyan kane yo. Turun serenggi wengkara kinci Prabu sang abenggus Adipati Kerna yen pancen nyata senopati digdaya enggal tandangana kridane Wilugangga cinarita Bambang Wilugangga bawanipun satria muda kladuk wani kirang gedugi semedya majeng ing paprangan nanging datan priksa bilih ingkang sampun nglepasaken jembaring temempuh wonten dadanipun Wilugangga luntak ludra sirna margalayu. Surum kiwang kara kingkin Kermeng uswa kang layon mati aku adikku di Wilugangga adikku Wilugangga dadi kurban durung sepira uripmu durung sepira umurmu andang temeka pati Wilugangga enten bukur pengarap-arabale penganti-anti kaya dudu karepe Dewa Adipati kena tegel marang prunane Wilugangga kuwi adikku
Wilugonggo aku melu Wilugonggo. Mitra wonten dawuh Kang Mas enggal diku mrene jaran pramugari tak maju nung palagan Semitra inggih kula dherekaken Kang Mas Abimanyu. Oh yeah. Wilugonggo wis temungko mati supaya Angka Wijaya giris dirasa miris njur bali ora wani maju nang paprangan. Lah malah iki adine si Sumitra kon nuntun jaran pramugari dheweke malah ulus curiga bakal maju paprangan. Iya murih bisane Angka Wijaya mundur rumangsa giris malah Sumitra wae tak nggo banten. Tak lepasane jemparing kabeh mati kuwi Sumitra. Angka Wijaya ayo enggal dituntun jarane ora kok meneng wae aku tak maju nang paprangan tak patenane iki sapa sing wani nyikara marang adikku Wilugonggo wani nglepaske panas kok kadruan nyuwun pangapunten nggih Kang Mas menika jaran pramugari mboten purun majeng piyambakipun mboten purun mlampah sing kebangetan ya kuwi ming diutus karo kadange tuwa kon nuntun jaran kok ora gelem kebangetan wedi mati kowe Smitra endah-endah kowe putrane Kanjeng Rama karo Ibu Ampean putrane Rama Janaka karo ibu ora perdemi kebangetan temen wedi getih wedi mati kowe Smitra mboten Kang Mas kula wani maju ten paprangan nanging menika jaran pramugari mboten purun sing ora gelem ya kuwi kebangetan putrane Kanjeng Rama kok jireh wedi getih apa kelakon tak sabet nganggo sambuk kowe ora manut karo pun Kakang tampan ana sambukku kula dipun pejahi nderek Kang Mas kacarita Bambang Smitra den dukani dening Raden Angka Wijaya nanging datan prisa layeping jemparing saka Sang Adipati Kerna kemempuh angganira Bambang Smitra sirna margalayu semende jaran
Ana dandang saka sabrang apa rupane ngedandang cucuke wis pulo srani lar nyobedang aja nyucuk Sri Sadana nyucuk sarap sawane Sukreta tibakno segara kidul Semitra kowe iki bocah dikongkon sedulur tuwa kok ora temandang mengko nuntun jaran kok ora mangkat yen aku duka tak sabet nganggo sambuk kok malah meneng wae semende jaran mbok yo dituntun jaran iki Semitra kinarita Raden Angkawijaya dereng priksa bilih ingkang rayi sampun pejah wonten paprangan semende jaran nanging dupi mulat marang ingkang rayi aduh adikku mati Adikku Semitra luputku sing gedhe pangapuramu yadi mau tak tukani Semitra luputku njaluk pangapura kowe ora ngerti aku babar pisan ora nyumurupi yen kowe temeka pati Semitra adikku yadi ora patut banget sapa sing wani nyikara adikku Semitra nganti mati semende jaran ayo jaran pramugari aku tak nitih gegermu aku nggawa curiga kacarita Raden Angkawijaya nitih gigirnya jaran pramugari sampun ngasta curiga Luk Sanga Kyai Kala Misani murup saobor pamore ya manjing ing paprangan oh dini malah orang gugu saka karepku menawa Sumitra wis Tamapati dheweke njur gigrek rumangsa giris ora lho kok malah nunggang jaran pramugari nggawa kris mangka pamere murup sak obor ya mula-mula sing marake purunanku maju ana paprangan jaran iki becik jaran pramugari lepasi jemparing karben Nemasipati kacarita sang adipati Kerna duka yasinipi estri penggalih semedya menggak ingkang purunan lepasaken jemaring temomo marang jaran pramugari Sirna Margalaya Wilayan takamu pelakon
temeka pati jaran kancaku ya mung kowe pramugari mati kancaku ya mung kowe pramugari mati sapa sing wani nyikara marang jaran pramugari ayo Wimanyu krubuten ayo Angkawijaya saka pengangkahku yen wis jarane mati dheweke gigrik lumangsa miris yuk mlayu kundur ana kedaton lha dalah lah kok malah nggawa kris mongko pamore murup sak obor ngamuk punggung wah yen tetelo ngono becik aku trima ora nyipati kundur kadipaten Ngawangga Hehe, la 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 la. Hehe, Kang Mas Adipati Kerna ora katon. Iki sing maju mongko Abimanyu nganggar keris nggawa giaman mongko murup sak obor pamore bocah Ngastina lho aja keronden gawe nggawa panah jemparing Angkawijaya diranyap yo ranyap wah modar kowe Angkawijaya ayo masuk Abimanyu ranyap ayo ranyap Abimanyu ranyap Abimanyu ranyap mateni bali ayo amuk wong Astina surem kiweng kara kingkin ayo amuk wong Astina ayo ranyap Abimanyu ranyap ibu pecah ingkang putra Kanjeng Ibu Rama kula pecah Rama ayo sambat Angkawijaya wis diranjap nganti tak gambarke kaya landak kekirik kowe Angkawijaya aduh mati aku kacarita ing riku Raden Angkawijaya senajan kanthi semaput ketelasen ludira iriku gegaman utawi panah jemparing den lolosi kanthi alon-alon tasih majing wonten paperangan Koro kingking
Raden Angkawijaya sampun boten saged gulawat karana rinanjap dening para Kurawa. Den udani jemparing yayah landhak kekirit. Sambat ngaruwara. Rama pejah ingkang putra Rama. Ibu ing putra pejah ibu. Ucapa Raden Sarja Kesuma dupi mulat marang Raden Angkawijaya sampun boten saged dilawat. Ing pangajap semedya ngasta dhuwung badhe nyirinaken Raden Angkawijaya. Ewa semanten ing riku Datan prisa menawi Raden Angkawijaya ngasta dedamel keris ligat. Raden Sarja Kesuma kenging keris Luk Sanga Kyai saking Sirna Margalayu Raden Sarja Kesuma. Ayo sambato kowe nyu Abimanyu. Mati aku. Oh, mati aku. Wah, keparan. Ora patut banget Angkawijaya senajan wis ora iso gilawat iso mateni marang Sarja Kesuma. Ayo amuk Pangestina, aku paten ana Pangestina. Wah, becik dina iki tak pateni Abimanyu. Kacarita Raden Tirtanata sigra ngasta Bindi Kyai Glinggang ing pangajap semedya nyirnakaken marang Raden Angkawijaya. Jawata separengaken rada ditimungsuh Raden Abimanyu kenging katitih Kyai Glinggang sirna kaya den sengkakaken. Sambato kowe Angkawijaya. Rama pejah ingkang putra ibu kula pejah sambato kowe. Bilai. Ayo sambato kowe Abimanyu. Oh iki lelakon apa? Dole apa kiyaine? Ora ngira Ndara Angkawijaya seda diranjap dening para Kurawa. Wis ngerti ana ngono ki malah garenge modhiara. Mesake wong putra piyayi luhur kaya landhak kekireng ya ma. Kowe aja padha gemeder mesakno marang bendaramu iki. Sirahe nganti dititih nganggo gada. Sing mateni sapa iki mau? Menawa elingku diranjap Kurawa, nanging sing mungkasi gawe kuwi Tirtanata. Wah, piye ya, Gong? Wis manut wae. Saiki ayo iki punarpane bendaramu inggal diaturke marang Sinuwun Dwarawati. Muga iki mengko Ndara Janaka lan Ndara Kejara timbul. Ngono, Petro? Oh, iya tak derekke.
Mas Janaka wis timbul Yayi. Mengkono Kresna sedeng kakangku. Sembahku tampanana. Iya pun Kakang Tampa. Ngaturaken pangabekti kunjuk Koko Prabu. Iya, kaipe Janaka tak trima. Dimas Dewa prayogakna kepiye kah anane? Ih. Dadosna kawuningan Koko Prabu, kula sampun saged pinanggih kelayan Kang Mas Rukudara, mila lajeng kula aturaken pinanggih Koko Prabu. Iya Dimas pun Kakang Tampa. Kotampa dering ngantos paripurna dene sami imbal wacana. Kedadak wiswanipun Perpat Panakawan ngaturaken punarpanipun Raden Angkawijaya. Iki Kang Putra Sinuwun. Anak kula nang Abimanyu. Aduh, Angkawijaya temeka mati nggih. Anak kula nang Angkawijaya. Dan ana bukur pengarap-arap bali penganti-anti nggih. Tak gadang-gadang anakku Abimanyu. Aduh Angkawijaya, sapa sing wani nyirnake kula? Aja nangis. Pancen keparinge dewa kaya ngono. Kresna kakangku. Kepiye Dimas? Mangsa bendho mlesa marang Kaki Semar sapa sing mateni Angkawijaya? Iya Siwa Semar. Sapa ing nyirnake marang Abimanyu? Nggih, nyuwun pangapunten. Wawang ajeng dipun ranjap dening para Kurawa. Dereng seda tasih majeng wonten paprangan wusana. Ingkang mungkasi menika Raden Tirtanata. Kula sumanggaaken Dewaji Bathara Kresna. Arjuna wonten dawuh. Mengkono kang dadi ngendikane Kakang Semar. Yen ngaten kula badhe persapa utawi sumpah yen dinten menika mboten saged nyirnakaken Tirtanata kula badhe pecah obong. Lho. Aja kaya ngono kuwi jenenge satriya ora wani getih malah kepengin bakal sirna obong iki kepiye Yai? Mboten awit kula pancen tresna kaliyan yoga kula. Petruk wonten dawuh wase dina iki biwarakna yen Janaka bakal mati obong. Oh nggih, nderek mawon. Yo Gong, men supaya mengko Tirtanata kawistara. Ayo sayo manut. Wis Janaka, dina iki punarpane putramu karben dirukti kanthi sak tataning panembah marang kabeh para prajurit lan para kadang, para pinesepuh. Inggih kawula sumanggaaken. Siadi enggal dandan sarwa putih supaya munggah nang pancaka mengko dibesem yen ora bisa mateni Tirtanata. Inggih ngestahaken dawuh Koko Prabu. Wonten dawuh Kakang Durna. Menika Angkawijaya sampun dimrancap dening para Kurawa pejah wonten paprangan.
menika iki nyirnaken pun Tirtanata. Wah, syukur bejo sewu Tirtanata kuwi bisa labuh marang negara nyirnake Angka Wijaya calon ratu besok. Nggih, mila mekaten paman. Iki ngene ya, aku ngerti. Iki Janaka ngancam kowe Tirtanata. Ing mangka yen ra iso madani Tirtanata dina iki, Janaka luwung mati obong. Aduh, lajeng kados pundi paman Ujung? Wektu iki kowe tak gaweke gedhong waja. Manjing ana gedhong, aja pati-pati kowe metu nek durung kawistara Janaka mati obong. Ih, dateng sika. Diarya, kula Kakang Durna sampean dawuh kalih Kurawa supados sedaya ngangge gelung keling sedaya. Kersanipun menika mangke Janaka perkawet nggih badhe mawas pundi ing Tirtanata saestu. Wah, sida laris gelungan iki. Kabeh-kabeh kon dandan nganggo gelung keling. Bocah Kurawa. Oh, lho. Dandan nganggo gelung keling ben mengko Janaka kewan mes padake ndi sing tenan ndi ingkang dudu. Senika. Wis Tirtanata, manjing ana Gedhong Waja ya nggih, aja pati metu nek durung ketok Janaka mati obong. Nggih, dateng sika paman Ujung. Arjuna wonten dawuh. Wis dandan sawo putih sampun Koko Prabu. Wektu iki munggah ana pancaka. Karben mengko Tirtanata banjur semedya nyumurupi yen Janaka bakal mati obong. Lajeng Tirtanata ing saestu wonten pundi karana menika wonten Tirtanata kathah Koko Prabu. Aja bingung. Tirtanata disingitke marang Paman Durna nang jero Gedhong Waja. Lajeng kersanipun mengko sengenge tak tutupi nganggo senjata cakra karben mengko prabawane panas sumuk mengko banjur Tirtanata ketok saka ing cundila lepasana Pasupati inggih dhateng sendika. Tirtanata Ndarawati sampun ngasta senjata cakra den tutupaken marang Surya saknalika Prabawa benter sumuk ing riku gerah rungsang Raden Tirtanata ucap lutitaning driya. Aduh, iki hawane kepiye? Lah kok panas temen ana jroning Gedhong Waja. Upamane to aku mengko metu saka gedhong ora urung didukani dening Paman Durna. Mula becik wektu iki cendela tak ngakne wae. Bakal nyawang kaya ngapa mengko Janaka nggone bakal mati obong. Wah, ya pancen bener. Arjuna nyandang putih ana ing pancaka. Kae mesti engko bakal dibesem yen matine Janaka aku bisa metu saka ing Gedhong Waja. Arjuna, Janaka, kula Koko Prabu. Siadi wis prisa apa durung? Lho sing nganguk-anguk cendela kae sirahe Tirtanata. Mula becik ngasta Pasupati. Enggal patenana lepasana jemparing saka kene. Inggih dhateng sendika Koko Prabu. Kacarita Raden Janaka dupi nampi sabdanira Nyarakanata Ndarawati. Sigra ngasta pusaka Pasupati. Kemempuh jangganira Tirtanata gembung gemlundung sirah gemlundung
ana ing pratara wangsul wontensanipun ingkang Rama Begawan Sumpani. Aduh, anakku lanang Tirtanata kowe mati ger. Anakku Tirtanata tikas pacing jagamu. Waduh, ger kowe sing tak kadang-kadang. Wis to, tak sepawani kowe durung mati ya ger. Kowe nyokota gaman iki kanggo mateni putra Madukara. Kacarita mestakanipun Tirtanata den paringi dedamel tundrik den cokot marang mestakaning Tirtanata ngamuk punggung nyirakaken para putra-putra Madukara. Tirtanata urip, anakku Jayajatra urip, Jayajatra urip. Putra-putra Madukara mriku sampun priksa yen ingkang Raka Abimanyu gugur wonten paprangan ya manjing ing payudan Raden Bisma Wisara menapa dene putra Madukara ingkang langkung kathah Bandawardaya, Bandakesuma semanten ugi ingkang majeng wonten paprangan mestakanipun Tirtanata putra Madukara sedaya sirna margalayu kenging dayaning Raden Tirtanata sampun dados sirah. Tirtanata urip, Jayajatra urip, Tirtanata urip anakku lanang. Petro, wonten dawuh sinuwun. Bagong, pengendika sinuwun Ndalawati. Wah, geger putra Madukara padha sirna margalayu merga pengamuke sirah Tirtanata. Digawani cundrik nganti kabeh do mati. Lah cilaka iki. Sapa iki mau yoga? Ala ya kae wong tuane Tirtanata Begawan Sumpani. Nggih niku Sumpani. Kae boleh-bali muji muni Tirtanata urip. Tirtanata urip ngono. Lah kersane wis to aku kepengin bakal nggodha marang Begawan Supani karben mengko muni mati. Kacarita Nata Ndrawati matek ing batos ilang sipate Prabu Kresna salah kedaden dadi laler. Jayajatra urip, Tirtanata urip. Tirtanata urip.
Iki ana laler kok nemplak-nemplek nang lambe wis lambe ndledek jare malah. Ana lalere iki ngganggu gawe apa iki? Lah keparat Tirtanata urip. Tirtanata urip. Wah, waduh malah mlebu nang ngesak bareng. Tirtanata urip, Tirtanata iki kepital mati. Aduh, mati jalakku lanang. Werkudara Kresna Kakang Gupi. Sirahe Tirtanata ngamuk punggung. Nanging pun Kakang malih dadi laler ngganggu marang Begawan Sumpani. Bola-bali muni urip, bareng wis naplek laler muni mati. Iki mengko Tirtanata mati. Mula aja nganti klayatan nggawa gada rujak polo. Kae sirahe Tirtanata deploken Yayi. Lenggah patenane. Janaka Wonten dawuh Kaka Prabu. sirahe Tirtanata ajur kumur-kumur dideplok gada rujak polo marang Werkudara. Lajeng gandeng kae Begawan Supani pendhita ampuh. Siaje bisa matek aji sepe angin apa ora? inggih saged. Supaya ana udan riwis-riwis awane adem jegut karben mengko mati gigilen Begawan Supani. Inggih dateng sendika Kaka Prabu. Sang Arjuna yasmunya kamanungsan latingkang musuh padha kadang tunggal ya ayah rina ing kinatur Raden Janaka dupi nampi sabdanira Rakana Tandrawati sigra matekaji sepyangin. Sanalika wonten udan riwis-riwis nempuh angganira Begawan Sumpani gigilen pejah kademen Begawan Supani wonten paprangan. Ayo amuk wong Pandhawa. Ayo Begawan Supani amuk. Aku Begawan Supani ngamuk. Aduh, aduh mati. Ayo. Aduh, mati aku. Sapa iki ya, Truk? Begawan Sumpani wong tuane Tirtanata. Ketoke ngamuk perang menangan. Ning iki apes jayane kena udan angin mau njuk gigilen. Dadi patine merga le perang mau kalah karo udan. Alah wis ya kebangetan wong tua kok ora nyebut. Le kebangetan lho, yaine kok ya perang ngono. Mbok ya sesuk-sesuk.
Piye-piye, Gong. Ayo, rene kula wis padha mundur. Daturke sinuwun Ndarawati, Tru. Iya, kae karepen mengko dirupti marang sak tatane Panembah dening Kurawa. Tamyuring wari Treta kemlep sumunduling wentis Werkudara Kakang Kartomarmaya wektu dina iki ayo diteruske Pancakara Bratayuda kudu cuwadi diteruske tak padani manuta karo aku lumuhure prawi dlamakan mira janggun Wush! Wush! Fight! At! Pilih! Waduh! Mati ya! Woi! Werkudara Kresna kakang kuwi disigek Bratayuda besok genti dina diteruske ya Di merga iki tak sawangkura wis padha mundur kabeh para kadang wis padha kumpul ana ing randu atangan ayo Di sesanti jaya jaya wijayanti tak kirake Kresna Sliteng kakangku Nyenlangening kalenggan gelar pandan muncar surem sate kekonang surem tanpa